Yuk. Yuk ya. Gomet, gomet. Sandes. Yeah. Oh yeah. Kuwi nek dijepit ngono kuwi apa ora? Nganggo mic ora? Alah, kok Nyuwun mic datang. mboten. Sisi loro. Datang olor-olor ini. Awal nyetrum untungmu maju meneh. Mboten nyetrum untu Pak, aman Pak. Cek belum. Aman. Ayo maju meneh. Iki diambung met, diambung. Oh, Men ledis. cangkemmu kesetrum. Edan. Wes Ayo, salam sih met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah met. Nggih. Awak dhewe tekan ndi? Heeh, nyong tekan ngendi? Lah iya. Lah iki. Ki acarane iki. Acarane napa? Kowe. Kae Endi? diwaca. Endi? Waca dhuwur ae. Oh, Riko ngaling-ngalingi mudhun-mudhun rambut biru. Mudhun. Nah, ayo mudhun kabeh. memperingati hari jadi. Heeh. Heeh, Kedung Sari yang ke Kae. 79 Lah iya. tahun. Bener ta iki? Bener Bo, ta? bo. Bener, Pak. Bener. Nggih, berikan Leres. tepuk tangan dulu. Tepuk tangan, nggih. Lah iya. Luar biasa. Didongake muga-muga Nggih. lancar rezekine sehat selalu. Heeh. Desane tambah maju. Nggih. Lah iya. Aja maju-maju kaya untuku aja. Aja. Jadi Nggih. cukup masyarakate sing Masyarakat maju. sing maju nggih. Aja dianggap Pokoke tentrem ayem. kemari pahlawan jinawi Heeh. saling tolong menolong. Heeh, berarti nek ana tolong ngono.
kesilap kowe. Ada serigala di sini. Tolong. Tolong. Tolong ketala. Gendeng Dadi kabeh. ngono kuwi. Awak dhewe ya ning kene Ah, ah. ora dhewe, Met. Ana Nggih. penari-penarine, ana pawange. Enten pawang. Di pawang Ndi? pawang udan. Pawang manuk. Manuk watamu. Kaya tekan Lah kowe bawah. cok. Lah iya. Ngingu manuk. Iki Enten ana Pak sindene. Dokter. Nggih, Pak Dokter. Tukang nyuntik bokong. Iya, Heeh. piye. Bokongku suntik, Pak. Wingi tak suntike nggon Pak Dokter. Lah, piye? Melempung sebelah e. Ngene. Kowe wuduneng ya Wuduneng ya kuwi. Lah iya. Nggih. Dan ana bapake. Nggih, Bapak. Sing pakai kopi. Cowboy. Heeh. Iya toh? Iya. Sapa? Michael Jackson. Lah sapa? Lah sapa? Bose iya Nggih. penari apa? Ki asline penari ya. Sinten? Iki sinden penari asli. Lah kok iso? Penari. Penari apa? Wah, ora joget kowe ora. Tak dongake muga-muga ya dadi siji laris dagangane tapi ya tambuh 50.000. Maaf. 20. Oh, diwaca. Oke, jagung dadap. Oh, duduk. Iki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dua, tiga, empat, lima, enam. Hati-hati niku cen muyak ngoten.